Hai Besti, selamat hari Senin. Apa kabar kalian Besti-bestiku? Semoga sehat, rezeki tetap lancar ya Bes. Amin ya robbal alamin. Iki aktivitas pagiku tak lanjut nih ning ruang perdapuran yo Besti. Iki aku arep merapikan barang-barangku yo kaya piring, gelas, sendok, panci-panci dan kawan-kawannya aku lho Bes. Seperti biasa tak pindahin ning rak sing resik, sing kering to Besti. Prepodo Gimana aktivitas kalian wis nyampe opo Besti-besti? Terutama bagi emak-emak rumah, ibu rumah tangga, tetap semangat ya Bun. Walaupun ibu rumah tangga, kita selalu berusaha mendapat penghasilan tambahan buat keluarga ya Bun. Isto wanita perempuan ki opo ae iso ya ra Bes. Wis pokoke gawean lanang ya iso, apa meneh gawean wedok. Terus lanjut iki Bes, aku arep ngeracik kopiku. Biasa. Lek esuk ki aku ya pengen ngopi dhisik lho Bes karo duduk manis ngono. Ben tambah semangat ngono lho Besti menjalani hari-hariku. Ben melek ombo. Terus lek wis dikopeni pokoke iki baterene iki 100% neh Besti. Ya ngono ra Bun. Kalau sama tos dong. Ayo yang lagi nonton, yang belum subscribe aku, langsung aja dipencet lo ya. Tanda loncengnya juga. Iki aku nyeruput kopiku sik karo nyokot cemilanku sik lo Bes. Gimana kalian? Sarapan pagimu apa Besti? Yang penting semangat yo Bes. Wis ngono dhisik Bes videoku. Aku tak melanjutkan aktivitasku yo Besti. Dadah.